Mo, aku karo takon karo Rama. Rama wingi iki ngendika bathok bolu isi madu. Kuwi tegese apa to, Mo? Lai mekekek ukek sadulita. Anakku truk. Iya, Mo. Nek kowe takon apa sing tak omongke bapak wingi bathok bolu isi madu. Tegese bathok kuwi wis ngwarani kuwi kulit klapa kae bathok. Banjur bolu kuwi saka singkatan utawa jarwa dosok. Bolu kuwi bolong telu. Banjur isi madu wis ngarani dadi bathok bolong telu kang isi madu. Tegese barang kang ora mbejaji padha karo wong cumplung yen didelok ya Le, nanging kanyatane isine madu. Mula yen kowe nyawang marang sepadha-padha kuwi aja mung tok delok klambine. Sanajan katone nganggo jubah gegelung kang gedhe, nanging kuwi ya urung mesti. Katone amung nganggo klambi rowak-rawek sinawang mung kaya dalma lumrah. Nanging iso wae wong ku mau kebak ing ilmu, nanging datan dikaton-katonake. Mula ya Le, kowe yen ndelok marang menungsa kuwi aja mung tok delok saka jasad ragane. Merga bisa wae wong ku mau pindhane bathok bolu kang isi madu. Yen disawang mung kaya cumplung ora guna ning sakjatine menungsa mau kebak ing kawruh cedhak karo sing maha nasa. Mula ya nggir aja gampang kabiduk ing wewangunaning donya. Nyawang kabeh kuwi kudu nganti teka tumus sing ati. Akeh wong kang duwe ilmu lan kawruh, nanging yen disawang mung biasa-biasa wae. Nanging akeh wong kang sakjatine kosong plompong tanpa pinteran, nanging gayane wis jan ngeram-ngerami. Mula ya nggir tak welinge bapak, aja gampang kowe mbiji marang sepadha-padha. Sing katone apik urung mesti apik ya Le, sing katone ala urung mesti ala. Mula kowe aja duwe panyakra bawa kang ora apik marang sepadha-padha. Kuwi sing bapak maksud tetembungan bathok bolu isi madu. Dadi cumplung sing katone ora migunani nang saknyatine isine madu kanggo wadah madu. Le, mula welinge bapak marang sepadha-padha wae kowe ngajenana. Sanajan wong mau katone ora migunani, katone amung kaya wong bodho, nanging kowe kudu tetep ngajeni lan ngurmati ya Le. Oh, dadi ngono ya, Mo. Iya, kabeh pangandikane Rama bakal tak lebokke ana atiku kanggo sanguku urip ana ing bebrayan, ben ora gampang kabiduk ing wewangunaning donya kang katon mubyar-mubyar, nanging sakjane kosong plompong datan ana isine ya, Mo. Iya Le, kuwi welinge bapak. Mula padha estokno kabeh anake bapak. Ya wis ya Le, kuwi wae digatekke. Iya, Mo.